Mbak Esti yang di Hong Kong, Mami Ase yang di Taiwan Hong Kong, Wilujeng Siang. Tak
matur Mas Alit Kacamata Wilujeng Siang ugi Pak Desa Liyo Wilujeng Siang ugi Mas Salim Sugeng Siang.
dasar bagus tur prasaja ayo ya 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 mas lolelo atimu piye rasane ya ya lolelo jare kapok kok njaluk menang tuman rasa penak ya aja diundui wong sing apik ora kurang duwe bojo dhewe aja dirusui wong sing lekan ora awan-awan te ojo neng karetan ke ulone rapi sindente gur kari kortan rapi prawan desa ayem pikire yo Malik manis panjenenganipun Mas Salim ya berdiri lenengane sapa Dek Tri lenengane sapa Mbak Tri lawang ijek anyar ya bingung ta
jantungku ya senajan pesek kowe yo prasaja kesaringan duta hati ugi sound system BG profesional wonten dalipun Pak Priyo Sudarmo Ibu Saminem wonten ing Pulau Sari Songo Morogoro. Manis Dek Sri kowe pancen manis tambah manis yen Dek Sri ra seneng lames yen mesem manise ngumpuli matu kaya bisa ngrosake jantungku. Terima kasih.
Ben masuk dan YouTube. Foto aja. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyukriyani. Atiku sujana kowe kencan karo wanita liya.
juragan-juragan ki nek ditareni ki meneng ae. Nek wis lagune muncul, langsung to. Langsung. Berarti sing poroke Pak Detomo sing iso ngedeke juragan-juragan ki mau aku lagi ngadeg ya. Di sini menerima penukaran uang tanpa potongan. Oh, gremone. Gremone kono. Monggo siap menerima tukar uang tanpa potongan nggih. Pripun Pak De? Bos Waloyo dipanggil. Oh, Bos Waloyo. Di sini Pak, dipanggil Pak, Bos Waloyo. Harus ke sini, monggo. Bos Waloyo. Sibol ke Bos Waloyo. Bos. Monggo mriki, Bos. Hah? Oh, ponaan. Bos Waloyo sini, Bos Waloyo. Harus ke sini. Ini Pak Bejo suruh Bos Waloyo ke sini, monggo. Lah Mas Yantomo idol duit akeh banget iki. Wah. Setepali Ayo Bos Waloyo. Bibir bojo ati. Awas. Ayo Mas Ade. Ayo Pak De. Ayo. Tak gone kabeh. Ayo Mas Wahyono nang mriki. Ayo Mas Wahyono. Ayo bobo tubo. Panas gitu. Bung. Dilungkas. Sik to. Urung mendem iki. Urung mendem yo. Sabda panditara.
Monggo Mas Agung. Susah mong kangen liramu ya katresnanku ayu deh rasane ngatiku awal lumrah ra bisa turun wawayanganmu dino wangi tak ambekan terima kasih aku tetep nunggu kowe bali sawer Makasih, Mbak rasa Cantik. kangen ra bisa mari mung sliramu tak bisa nambani banget ora ngombe aja sembalang wong bagus tresnaku ikira bakalan ayo ora suwe aku bali sayang bisa sumanding ana ing sisihmu iki ibu-ibu juragane Mbak Sori bakso ya bakso juragane bakso si Bulga jajan bakso ya juragane bakso Tenggarong asik ayo kayo Bu iki bergejeke monggo Pak Darmin terima kasih Pak Waloyo Pak Waloyo mangga masuk suwindusu welawase lunga pamit karo aku do wong ayu pepujanku hati susah susah mung kangen sliramu yeah. Mergo pisane urung. Lah nek kowe ora spek telu. Aku terane Mbak Unik ta wedi nek lagi rek iki lho. Wong Masuki. kaya ngono. Pak Waluyo ngersakne loro asmara. Oke. Loro asmara Oke. habis Oke. ini nggih. Mas Agung loro ati loro bablasin apa mau? Atiku Atiku lega. lega. Oke. Ya. Aja sembalang Ya. wong ngebel ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Terima kasih. Bakso, bakso.
Ya Mas Agus. Iya. Ya. Yo. Yo. Masuk.
Blasane
bebarengan Cindelaras Duta D BG Production Profesional wonten dalipun Pak Priyo Sudarmo sumur rupeng Surya wayah sore mendung katon lelimengan kok yo barengi atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang muspro tak tresnani nenyatane sliramu ra bisa tak tepi hae tu gentak gentuk monggo Bu Narti yo yo
Iya. Ya. Teko. Hei. Monggo Mas Agung Sinarang Ajeng mriki. Duet karo Barini lali janjine. Permintaan dari Bahasa Sibolga. Awalnya ya. Medan Raya. Aku pilih Mbak Diajeng ya, Mbak Ajeng. Pade Priyo. Pade. Dino Minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning Tawang Mangu, nganti lingsir srengenge kono kene aku nunggu kowe. Lali janjine kadane alesane mangkelake sapa wonge sing ra gelem adung dandan roe ora teko. Sesi Bolga kacake malu-malu. Nek kok Mas Topik kalih Mas Wahyono niki ngopo ning kono kelet bang. Oh, bukan Monggo kelet. mriki Mas. Ayo, nanti bergabung lagi. Yo, masukin. Janjane kowe ning ati. Kagetmu. Kagetmu. Sajak yuki ati.
minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggung ngati lingsir srenge ngene ono kene aku nunggu kowe sapa wonge sing ra gelo kasut dandan bajeng ora teko janjane kowe ning gelagakmu malah kok Pak Dedul juragane kajang aja bali sik nek rung kukut ratake. Ayo dadak leren ayo. Monggo. Iya. Ayo Mas Khairul, monggo mriki. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae agawang-gawang angel dilaleke yo Moga-moga Gusti tansah ngaparengno dadi srana usodala asmara. Aku ngenteni kowe Mbak Diajeng. Iya. Yo.
lagu kita iki gak mriki. Saiki wis dadi kenangan aku karo kowe wis pisah. Aku kiri kowe kanan wis beda. Bonus sak lagu sik.